penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Mitra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Aku kudu madhep mantep. Ya wis. Gong. Ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Tru, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari. Jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe kleru, aku kleru Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ra sida mbondo kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbondo kowe. Nek ora iso mbondo kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggo bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Garukaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bom. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Terus. Ndara Antarja ki ampuh. Karo Ndara Garukaca, ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke mudar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Nding. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Iwange semanto, Ismaya.
Iki nek tak gunakake nek wis kepepet. Sawangen telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek teko nang diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kacarian putra lamun kawegasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda piye kok mlayu, Truk? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan, tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi mbiyen sing momong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa, tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh Raden Garukaca, musuh Ndara Antarja, Ndara Antasena, aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh.
Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Mitra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis Tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista. Kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning ngalam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kondur ming sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelar ira wang-wang siap, santai wae. Entasena ta kuwi? Oke, ora masalah. Wilujeng, Den. Slamet tek aku, Tru. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampeyan rawuh ni sok ngejak Gojek Petruk.
kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Uluna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh. Iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan. Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Darawati. Terus niki Duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Darawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Oh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora tataran gedibal 17 wengalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapure ke Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun, sampun menika perkawis karo Sinuwun Darawati. Panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki kok piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jaba saniki nek sampean kula unekke, Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula, yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anake kayangan tau obrak-abrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Dadi penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari. Jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe kleru, aku kleru Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ora sida mbondo kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbondo kowe. Nek ora iso mbondo kon babarke pisan.
Merga para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijangka matimu, Truk. Aduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh, aku kok migren ya, Truk. Mudhara ana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudhara ana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus jalan ning Ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku njedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gom? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ora metu. Ha iya. Rak rugi ta, Tru? Heeh. Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Tru. Oh ya nek ora lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ora lali. Karena wong kedurungan ina lali ember. Ngropo-opo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro Garukaca tekan kene lho. Lho, wah saka dhuwur gong. Wah, lah ngati-ati, Tru. Ya, aja entuk bales kowe ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Oh bekti kula punjuk Den Tatapa. Bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatapa. Wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan, Truk. Golek rokok. Truk. Tukokno iki, Truk, tukokno iki, susuke PN. Biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ana ing papan kene. Aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh. Badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriku marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna.
Aku didhawuhi karo Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapana tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan iku wau ati kula mak tratap Petruk maparo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nun sewu Den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundan-pepundanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampeyan kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nun sewu kula niku menungsa nek sampeyan ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa ning ukarane sing penak sakit hati kula dalah sampeyan ketika kaya ngono hati kula kaya kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Gimana kenapa cara serake ilere truk cerewet. Kaya hatiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mak mateni nek rasa nganggo ngetoke ukara kaya ngeten niku. Mak mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ning pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk Sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati. Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan. Sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajigur. Pinter kowe dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Garukaca mundur. Jan asem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil kuwi aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum.
ora njaluk tetep didum. Asli main kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus kanggo bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan. Men adil dadi ku nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bom-bom. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang, ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke mudar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya, ya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petruk. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Oh iya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok, Tru. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja kok jedul saking jero bumi goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal kok. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napa ketemu? Ata pateni. Wah, mbok goleki wae saklare.
Ming kari nyekleke ora modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tawedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjamaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketrap-ketrip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. Ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Weh lah ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tanganake ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja ngeti buet ngono. Modar aku.
Lah kowe omong apa? Aku ya mung ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang iwange Semanto. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangen telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek tekane diadamu jebol tekan geger, mendonong wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol diadamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nek wedi ki ora aku bar mangan batang kok terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mot ndasmu. Nesu. Nesu. Oh, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petruk nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken kon nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar dening awak. Ayo, Gong, yo.
Nyun ngapunten sinuwun. Praguta tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kinan mejahi Petra kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petra gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuares buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyun ngapunten, nyun ngapunten, nyun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petra kok kalah. Panakawan. Saya kira Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra kowe nias ngani dadane Nata Mandur pura-pura ora minggat saka negara Ngamarta. Greten nenggala jeblok ketemu barang. Wes. Aduh. Wah. Bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petra Kanombala ora minggat suwarane kok glandang negara. Mak biar. Murup. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong lho.
Mongko cah kae nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Konangan Baladewa, iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes, modar. Yo ngapura ya, Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Kowe keterlaluan ora? Dumeh mlayu banter terus aku ora tok blas ora tok karoke untung ana ojek langsung tak cengklak. Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Aku dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Meng suarane tok sing banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Oh to. Wah, wis kacau aku. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo nek ra mulai mati tenan awake dhewe. Kok nek mati duripke Darantasena, wis ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. Tak wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ha ta? Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka keneng ngono karo mutiar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semlang rondo Rantasena kok nek dhek bersifat seperti itu ra dhewe cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ane nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Apae? Bingsut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nresep ora tak lebokke. Nresep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kalau nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Gulane gaman, Gong. Gulane gaman. Apa? Manuk sasae. Linggis terserah. Sing dawa wasine ndak manut. Anane sing dawa itu. Dawa ya gelem. Rada niyeng ora masalah. Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani. Golek liyane ya? Ya. Bendo? Ya, bendo. Pengot? Bendo pengot lem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mengkene rampung dikondurke, Mas. Nggih, aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendo iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kok ngono ya mbah. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Ayo wis, ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Gak kira sapa bojoku. Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Terus kowe iki takon waras ya, Tru. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Mongko sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku 3 kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Dol ora apa-apa ora gatan anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada papat kae. Dolen.
Kae tak hitung ping 3 rodane, Truk. 4 yo, 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya, Ning. Sak payu-payune ya, pokoke nggo ragat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale kumbangane rewel ngono ta. Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye. Lambe atine anakmu piye ki nek bojomu ngerti. Terus bojomu gawane nang omahku wae. Anakmu yo tak gawane nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya, heeh. Anggo nek bojomu nesu, ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to. Iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ngono to? Ya. Nganggo bendho iki kowe baliya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Surabrata, iki Petro Gantong Bolong legane. Panusmaning jajaran iblis menungso ora tatanan. Lah iki Petruk, kowe ngadepi Nata Mantura Prabu Baladewa? Nggih. Lho, kowe wani karo Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki bendone bakul degan. Tau nggo nyolong kambil ping 3 ra konangan. Wah, dapure dapurmu kuwi. Halo, Baladewa sampean oklor sing tekaning Pacitari. Ah, mati tereng aku. Oh, tak ngaprak-ngaprak. Kendang ngaprak condang legane hari. Tresna sinayeng manglung mintonaken tiwi kramanira kang kumiteraning ngasta kang kumiteraning ngasta aning ngasta Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana.
Ngantos kula mboten saged mambeng paringing Koko Prabu anggenipun sampun duka yayasinipi. Awit pokal gawinipun Petruk, satemah Petruk sak mangke kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhan kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pamunten. Petruk sajaipun pancen ngiwi-iwi dhateng Ngraka ing Mandura. Petruk sajaipun ngiyas dhateng Ngraka ing Mandura. Wekasan Petruk kula tegakaken kula tamani Kyai Nenggala kontal kaprapal kendhang kapracundhan. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampaning kedah sinandhang tuwuning kedah lumampah. Jernyatanipun Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak namung kenging menapa Maduka Wentala dhateng Panakawan Petruk. Menika mangke menawi ngantos Kyai Semar puninga dhateng lelampanipun Petruk tan murunga Kyai Semar badhe murina. Tantrimanipun Kyai Semar anutuh dhateng para Pandhawa Koko Prabu inggih kula ngertos. Mila samangke tumunten kula manggihaken margi ingkang prayogi. Margi ingkang prayogi kados pundi, Yayi? Gandeng ingkang damel kendhangipun Petruk menika Koko Prabu Mandura, mila kula ingkang minangka dados kandhangipun Taruna. Kula sagah ngupaya dhateng Petruk. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung kemala wonten reruba bebananipun. Bebana tuwin rerubanipun menapa Koko Prabu? Kula nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula. Kemareng kula nganthi pustaka Jamus Lima Sada wangsul dhateng Negari Ndarawati mangke menawi Negari Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Prabu sak sampunipun kula ngunduraken pusaka. Tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Yayi Samyaji. Tandyabala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambahung Kesrukatite. Koko Prabu menapa ing Paduka dawuhaken menika menapa kepara saestu Yayi mboten wonten jamak limanipun kula wantun matur ujar lelamisan menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ning batos Koko Prabu Mandura ing dados paseksen mangke menawi kula sampun saged maluyakaken Negari Ndarawati tumunten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petruk. Koko Prabu menawi tetula mekaten kula namung jumurung ndederek Paduka Kanjeng Koko Prabu. Pustaka kula aturi nampi. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu. Sih Kresna. Apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura? Koko Prabu. Kinarya tanggal jawabipun ingkang rayi Paduka lenggah rumiyin wonten Negari Ngamarta. Mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk tumuli Paduka kula kanthi kondur dhateng Negari Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Aku mengkari manut. Lenggah prayogi rumiyin kula tak damel srawana waliyipun Negari Ndarawati. Yo, Kresna sakarepmu. Monggo Yayi kula aturi maringaken. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu.
mangyat kurdo sruma bangga wat gati nyoma wukyat ira wang Setyaki wonten timbalan lah kok kurayo adat sabene pendak-pendak pun Kakang Prapta negara ing Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang gawe bungah penggalipun Kakang. Ning kok ora kaya sagedakan iki lah kok dadi padha pating celinguk. Ora Kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk. Yai Samyaji sajake rengu pasuryane kok Prabu Mandura. Nggih. Eneng wonten menapa Prabu? Gusik. Kok kowe tambuh ki yo? Lagi wae sira Yai Prabu Ndarawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta. Jarene negara Ndarawati ketapan pegebluk, bisane waluya nirmala temajati ento tinumbaran pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Nganti tak rewangi aku padu karo Petruk, gelut karo Petruk. Petruk tak tamani Kyai Nenggala kendang kaprasondang. Terus ya Yari mboyong pustaka Jamus Lima Soto. Lah kok iki bali meneh nang kene iki piye? Setyaki wonten timbalan cetha saiki wonten menapa? Ana Surya kembar. Mboten ketingal. Kowe sing ora tanggap Yayaji kula nuwun sewu nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yai Samyaji Werkudara sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi ya mung sawise pun Kakang Prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sak pejagong kelawan Janaka Arjuna kula wonten paring adhawu yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang Pitaya angungkap marang lelakon iki parambaduka Kanjeng Koko Prabayo sawangan pun Kakang aja nganggo netra batin lahir nanging nggunakno netra batin sawangan nata Ndarawati Yayi apa to sababipun Kakang percaya kelawan Siadi merga ing endi ana Janaka ing ngono ana Kresna loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Sada ki pun Kakang apa dudu Janaka aduh Koko Prabu ketiwasan boten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan mengsah ingkang memba Koko Prabu telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Werkudara nggih dudu saping pun Kakang nang ngaturi adimu panengah ing Madukara Si Janaka ingkang ngandhakake ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang Koko Prabu Mandura nggih ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Sada sanes ing ngrayi ora wah la iki mau sapa monggo persis banget karo Yai Prabu Ndarawati sak solah bawane wae ora beda nganti pun Kakang percaya nderekake marang menungsa mau Prabu negara Ngamarta kaya aja gawe-gawe Kresna mboten Koko Prabu nyatanipun ngados mekaten Yayaji kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng panjalmaning mengsah ingkang memba ingkang Raka Ndarawati Yayi Samyaji Kresna kakangku aja aling-aling adiku lanang Madukara Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing ndak weruhi nganggo netra waloka apa sing kelakon lan sing dumadi hilanging pustaka Jamus Lima Sada tak sawang saka Kresna kakangku baline ya saka kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa pikir-pikir Werkudara ki bener. Nadyan wong mloho apa anane? Wong wutuh kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener.
tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka Jamal Lima Sada kuwi Kresna. Nek kowe muni ora dasarmu apa memperkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbek pustaka Jamal Lima Sada. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki wonten timbalan. Kowe arep ngunek-unekke aku ora? Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten Koko Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Arjuna kula wonten timbalan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya, merga kudu nggunakake netra batin. Inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ana mendung ingkang bakal dadi udan. Tumuli utusan kalawan Petra supaya dadya pepayung lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ing nganempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra walaka. Semar ngguyu ki durung karuan bungah, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Kepareng paduka kados pundi? Ayo sowan ing Karaka Dempel. Wonten menapa? Ngaturake saking kluputan lawan Kakang Semar lan njaluk pituduh. Kudu kepiye Pandhawa gone bakal ngupaya pustaka Jamal Lima Sada. Menawi tulung mekaten monggo kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene dhisik ya Dimas. Kula mboten parengaken nderek. Ora. Mengko yen wis purna rampung darmaning Nata Ndrawati pun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta nganti lawan Siadi. Nggih, ngestaken dawuh. Nderekaken sugeng tindak paduka lan Kakang Mas Arjuna. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna, sewang-sewangan laku arepun Kakang Prapteng Karang Kadempel. Suwawi kula dherekaken Koko Prabu.